aja padha turu sore. Kok jek enek umat sing kaya ngene. Aduh. Kenyataan, kenyataan, kenyataan. Makane teko itu kaya awam manjange tak paido tapi kok gak pantes. Lah apa? Lah kon main nggone daerah kene, daerah kedamaian. Kon ngedongmu sing Islam agamaku. Lho aja agamaku Islam. Wis seru mergo kon sunah. Ayo MI ku aku. Madrasah Ibtidaiyah. Iya, tahu sekolah. Lho wis katam rek. Mbok kelas piro? Pokoke nek diajar yo kelas itu. Kok mana sekolah kok kelas biji? Lho angkene aku biyen diunggahno aku gak gelem wong aku wedi tiba. Perbuatan apa? Setan gak seneng, Gusti Allah ya gak seneng. Tindung, iu. Penonton iki bapak-bapak ibu iki wong pinter-pinter wong ngerti-ngerti. Iya. Dadi melok bingung pitakonmu Gusti Allah gak seneng, setan ya gak seneng. Perbuatan apa? Lah iya. Wis saiki perbuatan apa? Gusti Allah geding, setan ya geding. Gendak bojone setan. Wong suka ngamplengi wong, gepuki wong, gak gelem tulung karo wong sing seneng sapa? Setan seneng, Sing gak seneng. Gusti Allah. Nah, saiki perbuatan apa sing Gusti Allah seneng, setan ya seneng. Lah, Gosok kon. saiki dodono, perbuatan apa setan sing seneng, Gusti Allah ya seneng. Ayo. Perbuatan sing Gusti Allah seneng, setan seneng, Ah. iku nulung anake setan kecemplung sumur.